pira-pira ketentuan faraid bagian dados ngeten nggih, kula terangno nggih. Terus Bebut, sini sini sama satu ini saudaranya di sini. Kula terangaken nggih. Dados kalau dalam ulumul Quran termasuk yang paling pokok itu tujuannya untuk memastikan mana yang berstatus nasikh, mana yang berstatus nopo mansukh. Meskipun seperti itu juga harus ada aturannya. Misalnya ada dua ayat bertentangan secara makna. Potensinya hubungannya itu mutlak muqayyad atau mujmal mubayyan atau am dan khos. Jika ditakwil itu nggak bisa, maka mau tidak mau dianggap nasakh mansukh. Lah, untuk memastikan nasakh mansukh itu harus mengetahui tanggal, tanggal dulu mana. Nah, sehingga kalau diketahui ayat yang paling akhir, berarti ayat itu setidaknya berstatus tidak akan apa? Mansuh. Ketentuannya tidak akan apa? Mansuh, tidak akan dinasakh. Sehingga ulama itu punya kepedulian menanggali itu. Ini turun di Ji'ronah, ini turun di Makkah, ini turun di Madinah. Nah, واتقوا يوما ترجعون فيه itu banyak ulama yang mengatakan setelah itu Nabi itu hanya 86 hari. Apalagi secara makna sudah napa, واتقوا يوما ترجعون فيه. Dadi واتقوا lan wedi sira kabeh يوما ing siji dina sing ترجعون kang bakal den balekno sira kabeh فيه ing dalem yaum. Itu sudah jelas mengarah ke wafat Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Tapi ada saja ulama yang cara berpikir tidak seperti itu. Ya niku mikirin niku Allah ngutus nabi itu tentu tugas. Nah, di mana-mana tugas itu bisa berakhir kalau sudah kelar, sudah selesai. Sehingga banyak ulama dengan cara pandang seperti itu ya kira-kira اليوم أكملت لكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Karena cara pandang gimana? Nabi jadi rasul itu kan tugas. Di mana-mana tugas itu kalau sudah sempurna ya napa berakhir. Sehingga ayat itu dianggap isyarat napa akan wafatnya Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Mulane keyakinan kulo, nanti kulo ketemu Pangeran niku keyakinan kulo, nggak ada ilmu sebarokah ilmu fikih. Saya ulang lagi, nggak ada ilmu sebarokah ilmu fikih. Meskipun tasawuf ya barokah, tapi tetap jauh di atas fikih. Karena ayat اليوم أكملت لكم دينكم itu hampir semua ulama itu memastikan itu yang dimaksud adalah tema-tema fikih. Ya, tema-tema apa? Fikih. Ayat sebelumnya kan حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير terus والمنخنقة terus والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام. Terus ذلكم فسق. Terus اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. Terus اليوم أكملت لكم دينكم. Niku ketok banget. Jadi ketika Allah bilang agama ini sudah menghentikan agama ini sudah sempurna. Sebetulnya yang dikatakan Allah itu tema-tema fikih. Jadi orang sekarang tuh ngawur sekali kalau mengatakan tasawuf itu di atas fikih, itu keliru sekali. Kita bisa mengikhlaskan ngamal itu setelah lolos uji fikih. Jadi misalnya, wah, saya sholat tak ikhlaskan untuk Allah. Status sholat itu harus benar dulu. Ada Fatihahnya, ada rukuknya, ada sujudnya. Yang status sholatnya aja nggak benar kok muni diikhlaskan, diikhlasno baik. Enggak ada. Itu kan seperti sodakoh. Sodakoh itu pakai harta. Hartanya halal. Baru disodakohkan, baru diikhlaskan. Kalau hartanya saja sudah ada halal atau nggak ada sama sekali. Sing penting ikhlas ya. Itu ikhlas mbahmu. Sing penting mulang ikhlas, mulangi ra payu ikhlas. Jadi kiai sing penting ikhlas, kiai ora payu, sing mau diikhlaskan apanya coba? Jadi perangkat fikih itu jelas ya. Nah, kelirunya kita, kenapa kok nggak sampai konangan kalau ayat itu fikih? Ya mergo hafal Quran, ngerti-ngerti dalil اليوم أكملت لكم. Iku cara ketemu wong nahwu iku dalil kriminal. Wong اليوم iku dhorof, dhorof iku duwe ta'alluq. Ya ora ono wong takok. Wong pancen padha ora isane. Mesti nek ono dalil اليوم takok, "Mbah, niku dhorof, Mbah." Ning ngarep ku ono cara nahwu coba. Bisa dhorof di depan ya? Tidak bisa, dhorof itu butuh ta'alluq, itu mesti mendahului dhorof. Ujuk-ujuk dalil kok اليوم ing dalem iki dina. Ing dalem dari apa? Tapi baru kayak bodoh bareng-bareng ya aman wae. Mane bodoh kan seneng mbek wong bodoh. Ngetra itu mau seneng. Ya misalnya sampean goblok ya ono dalile, subhanaka ma khalaqta hadza batila. Sesuatu yang ada pasti semuanya ada gunanya. Karena Allah ngendikan ma khalaqta hadza, semua pasti ada hikmahnya. Lan kula bingung bodoh ya ra wani ngenyek, piye ono hikmah. Nah, pertanyaannya itu begini, andaikan orang itu dalil dari awal, hurrimat alaikumul maitatu, diharamkan kepada kalian bangkai. Terus wal mauqudatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akalas sab'u illa ma dzakkaitum wa ma dzubiha 'alan nusubi wa antastaqsimu bil aslam. Itu tentang fikih semua. Setelah fikih selesai, Allah ngendikan gini, al yauma ya'isal ladzina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshaw. Itu ayat favorit saya. Allah ngendikan al yauma ing dalem iki dina, ya isa wis dadi putus asa. Ya isa itu fi'il madhi. Ya memang yaknya itu yak balungan kalimah. Ya isa yai asu. Al yauma ing dalem iki dina ya isa putus asa. Sapa alladzina kafaru wong-wong kafir. Min dinikum saking ngothak-ngathik agama sira kabeh. Hari ini orang kafir sudah putus asa mau membuli Islam. Karena argumentasi Islam itu sudah terang benderang. Ketika agama lain masih berdebat tentang teologi ketuhanan, Islam wis bakas hukum sing sampai ke halal haram. Jadi ibarat orang bangun rumah, orang lain baru bikin pondasi, Islam itu rumahnya sudah jadi. Wis bakas bonsai kemana? Wis bakas aksesoris. Halal haram makruh khilaful. Agama lain masih bakas pangeran iku sapa? Telu apa siji? Nak telu iku sing anake sapa, sing bapake sapa, cek diskusi. Islam wis bakas, Kiai RT, Kiai RW, pokoknya sudah detail. Kiai alternatif, kiai tenan, kiai debutan, sudah lengkap itu sudah. Jadi kamane sing sitok cek bakas pokok, Islam wis bakas detail. Makanya Allah begitu bangga ngendikan kitabun uhkimat ayatuhu tsumma fussilat. Fussilat itu ditafsir. Ibarat rumah itu sudah detail, pintu sebaiknya di mana, tempat kembang di mana, tempat WC sebaiknya di mana. Itu sudah detail. Lho wong iku nganti ngomong detail itu bukti makmur. Kowe lagi sugih anyaran, duwe mobil wis seneng asal mobil. Gak mikir aksesoris wis gak mikir. Bensin ta solar wis ora mikir, wong duwe mobil wis alhamdulillah. Pokoknya takokane rime blong ta ora ngono tok. Tapi kalau sudah mapan itu sudah rewel, sudah detail. Bakasane matic sama manual itu baik mana. Terus sudah detail. Nah, Islam datang itu sudah detail sampai ngendikan halal. Maka ketika agama ini disempurnakan itu maknanya adalah ahkamul halal wal haram. Makanya Allah ngendikan al yauma akmaltu lakum dinakum. Itu mesti masailul halal wal haram. Nah, sama tak ceritani, agama lain itu tidak punya konsep tolak. Ya kalau kawin ya harus selamanya. Nah, Islam itu detail. Saking detailnya kadang ya rontok saenake. Tapi bang barokah bodoh itu alhamdulillah dan kalau nu syukur. Mau sampean wis bodoh lah wis ra apa-apa wis. Wong sak pinter-pintere wong cara pangeran ya tetep bodoh wae. Dadi aku muni bodoh kalimatu madkhin ora kalimatu dzambin wis pancen wis. Lah nek kula niku ngelem kiai yo biasa, ngritik yo biasa, wong paling hukumku ora penting, sing penting hukumnya Allah Subhanahu wa taala. Sampeyan tak bedheki. Ning detail. Nek mbok rungokno yo ono ngawur. Tapi ngawur sing ilmiah. Misalnya aku ngawekno Hamdan ya, uzawijuka ala ma amaraka wa bihi min imsakin bi ma'ruf au tasrihim bi ihsan. Jajal mbok rungokno umpama wong ora bodho, iku ora mangkel mek kalimat iki. Jong kowe tak kawekno ya. Ya nak tepak ya terus, nak ora tepak ya pegatan. Lho iya kan artinya kan uzawijuka ala ma amaraka wa bihi. Kamu tak kawinkan sesuai perintahnya Allah, yaitu pilihannya hanya dua, min imsakin bi ma'ruf, nak masyarakat ya terus, au tasrihim. Nak ora tepak ya pegatan. Tapi nak terus ya sing apik, nak pegatan sing apik. Pegatan apik ya ora nggawa donya, ora ngetekno donya wis pegatan. Aja kok ora habis ngetekno donyane mertua lagi pegatan, pegatan elek. Itu coba andekan itu orang paham semua. Mesti kan wong urung-urung kok sebatas. Tapi barokah ra paham. Amin, amin. Berarti betapa barokahnya kebodohan ini. Kok kowe nyesal lha opo barokah ngono itu. Coba umumnya kiai kalau ngakatkan gimana coba? Seperti tadi kan? Coba saya artikan uzawiju ngawekno ingsun ka ing sira. Alama sesuai ngatasi perkara. Amara kang perintah ك ing sira sapa Allah. Oke, tak kawekno jange sesuai aturan sing ditanamkan Allah, sing diajarkan Allah. Yaitu من إمساك, yaiku ngeker kelan apik, mesti nikah terus, أو تسريح to megat, engko nak megat yo bi. Ya, تسريح بإحسان kira-kira nak dadi manten sugih ya pegatan-pegatan, tapi aja ngentekno donyane sik. Nah, karena Quran itu ilmiah. Ilmiahnya apa? Potensinya orang kawin ya hanya dua itu. Kalau nggak terus ya pegatan. Daripada kaget di belakang, udah diomongkan dulu di depan. Loh, di mana-mana ilmiah itu kan gitu kan. Kalau kita mau pergi ke Jakarta, kita sebagai supir yang baik, pinten jam? 4 jam misalnya. Tapi kalau ada macet ya 6 jam. Tapi kalau ada kejadian di luar duga ya 3 hari. Itu ilmiah, sesuatunya di kayak militer itu loh. Alternatif A, ada alternatif B, alternatif C. Pilot ya gitu. Otomatis kalau nggak bisa manual, kalau bisa semuanya ada alternatif. Kawinnya gitu. Engko nang orang pegatan segawe alternatif. Ndak ada gitu maksudnya. Wah, seneng kamu nafsiri sing salah. Resiko dadi kiai ngoten niku. Kula bolak-balik dijak pamiti tiyang Jogja napa tiyang Jakarta, tiyang Surabaya. "Gus, kula tak nulis buku jenengan." Ya tapi tetap bukumu, sing nafsiri kowe, ora aku. Mang resiko jadi wong top, wong do nafsiri dhewe-dhewe. Aku kadang gumun, aku sing ngomongnya ra di pikiran ngono. Kok sing nafsiri pikirane ngono iku sing bulet menafsir. Tapi itu resiko, memang apa? Jadi wong alim kayak wong ayu. Wong ayu ketemu Hamdani guyu. Hamdani nafsiri seneng, sing wong ayu nih bocah kok lucune ngono. Wong alim ya. Kalau kadang didudono tiang-tiang. Didudono tiang-tiang. "Gus, ini ada buku tentang jenengannya, ada WA tentang jenengan." Lho, aku sing duwe awak wae ora dipikiran ngono, kok sing nafsiri tok ndi ku piye? Wis tangan-tangan wis kayak wong ayu ngono. Wong ayu senyum. Sing disenyumi nafsiri apa? Seneng. Sing ayu nganggepe lucu. Tak anggap wong latihan. Jadi wong sing nulis tentang kula sing ora bener tak anggap wong latihan urip ngono wis ora usah. Tapi itu memang mau tidak mau. Dulu zaman sahabat yang ngalami seperti itu. Nabi misalnya dapat wahyu الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم. Orang yang iman kemudian imannya nggak tercampuri sama kezoliman sama sekali karena pakai nakiro. Iman yang tanpa zalim sama sekali itulah yang aman. أولئك لهم الأمن. Sahabat punya tafsir sendiri. Karena pikiran mainstream di sahabat, dolim itu وضع الشيء في غير محله. Meletakkan sesuatu yang tidak pada tem. Maka mereka bilang, أينا لم يظلم نفسه. Wah, kalau iman syaratnya gitu ya berat ya Rasulullah. Siapa sih yang nggak pernah zalim? Terus Nabi ngendikan ليس هو كما تعنون. Sebagian riwayat ليس هو كما تقولون. Oh, itu tidak yang seperti kamu bayangkan. ألم تسمع قول الله تعالى, yaitu dawuhe apa Luqman Hakim لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. Enggak, maksudnya bukan dolim وضع الشيء في غير محله, tapi apa? Syirik. Jadi berarti maknanya gimana? Orang yang iman dan kemudian dalam iman itu tidak melakukan syirik sama sekali. Itu artinya kan sahabat punya tafsir yang beda dengan yang membawa Quran. Untung zaman itu ada Nabi diklarifikasi. Nah, saya ini masalahnya penulis-penulis tentang kiai atau klarifikasi. Luwih pinter timbang kiai ini. Bingung gak? Itu dulu zaman orang soleh semua. Zaman orang soleh semua. Mencintai perempuan itu baik. Karena maknanya cinta itu ora demenan. Saya ulang lagi, maknanya cinta itu tidak demenan. Yaitu perempuan dilihat sebagai sarana reproduksi atau sarana pendidikan. Karena kita tahu pertama kali anak-anak dapat ilmu dari siapa? Ibu. Ibu itu seorang perempuan. Sehingga bilang perempuan itu orang kok bayangno wong wedok sing semlohe, sing menarik kok gak. Ya perempuan saja. Bisa ibu, bisa guru madrasah, bisa apa saja. Tapi era wong ra soleh, muni kiai itu harus mencintai perempuan, itu anggap ajaran sesat deh. Karena mesti konotasinya urusan apa? Syahwat. Paham tuh sing maksudnya? Seneng dunia kayak ngoten. Zaman sahabat, itu banyak sahabat sing seneng dunia. Tapi wong soleh, senenge dunia itu juga perangkat kebaikan. Wong syarat jihad وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم. Sehingga wong darani seneng dunia itu ya ora. Wong perangkat. Begitu juga senang perempuan. Dulu itu enggak aib karena bayangnya perempuan itu kalau cantik ya dinikahin, kalau tidak cantik ya ibu atau guru, semuanya ini perangkat kebaikan. Tapi sekarang bilang perempuan itu konotasinya apa coba? Urusan syahwat. Sehingga dulu itu nggak masalah misalnya Nabi ngendikan وحبب إلي من دنياكم الطيب والنساء. Karena orang masih waras semua, jadi itu nggak melahirkan salah tafsir. Padahal Nabi jelas ngendikan ada tiga hal yang saya ditakdir dicintakan, tiga hal itu. Yang dua itu الطيب والنساء. Wewangian dan perempuan. Tapi dengan makna yang apa? Positif. Karena kalau perempuan nggak dididik, coba anak kamu pertama tahu kebaikan lewat siapa? Ibu. Ibu itu perempuan apa lelaki? Perempuan. Jadi dulu makna perempuan itu udah harus urusan. Ya, tapi kalau sekarang sama ngomong itu, orang nafsirnya kan macam-macam. Ya, tapi itu sudah, itu resiko. Dan yang jelas kalau minta seminta-mintanya nafsiri Quran, hadis, nafsiri ulama, itu jangan nganggo utekmu dhewe. Nganggo prosedur sing dikuasai perangkat itu oleh ulama. Makanya kalau masalah Quran sampai Kanjeng Nabi keras من فسر القرآن برأيه فليتبوأ مقعده من النار. Orang yang menafsirkan Quran dengan otaknya sendiri maka sama juga pesan satu tiket ke neraka. Tapi kalau nafsirkan ulama salah saenake dhewe urung pati neraka lah. Cuma ya rontok-rontok ngawur, tapi kan gak mungkin diancam neraka, kiai ora pangeran. Tapi ini saya cerita ya, betapa susahnya kita sebagai ulama. Karena kita harus membiasakan bahasanya ulama dulu, karena itu satu-satunya cara untuk menetapkan tradisi dulu. Dengan zaman yang sudah rubah, ya, dengan zaman yang sudah berubah. Ya, tapi mau tidak mau. Saya beri contoh kecil misalnya tadi. Dulu sahabat itu biasa bahasakan tadi. Saya ini suka perempuan. Misalnya. Karena ya memang زين للناس حب الشهوات من tapi maknanya suka itu ya kalau suka dinikah ya dinikah, tidak demenan, tidak pacaran. Kalau suka perempuan dengan mana ibu ya di rumah yang baik. Kalau suka perempuan dengan mana ustazah ya diberi hak fasilitas ngajar. Semuanya itu konotasinya positif. Seneng donya kayak ngoten, aku seneng duit, aku itu kedonyan, aku itu seneng harta. Maksudnya apa? Itu perangkat kebaikan. Aku seneng murid, aku seneng nak ngaji itu sing ngaji wakeh. Banyak kayak dulu yang bilang gitu. Aku seneng kalau ngaji itu yang ngaji banyak. Bukan urusan salam template, ora urusan sowanan gula akeh, tapi ingin kebaikan itu didengar orang banyak. Tapi kalau sekarang, kowe dadi kiai mending ngene, aku seneng santri akeh, mesti wong oleh nafsiri. Iya, ben sing salam template akeh. Jadi sekarang perangkat suudzon itu luar biasa. Luar biasa. Dulu enggak, dulu itu يد الله مع الجماعة, kalau ingin barokah ya harus rame-rame. عليكم بالجماعة. Jadi sing ngaji semakin banyak semakin baik. Maksudnya semakin tahu hal positif yang banyak semakin baik. Tapi sekarang kan muni waktu laris pengajianku, wong pikirannya, wah, berapa itu hasilnya kan untuk ruwet ruwet, soalnya zaman akhir ruwet. Tapi nikmati mawon, mesti nikmati mawon. Santai mawon. Kiye kersane Pangeran. Kabeh itu kersane napa? Bon niku tentang ilmu sosial ya. Kalau mengutip sedikit. Kenapa saya cerita ilmu sosial? Karena mau tidak mau. Misalnya riba. Riba itu apa coba sampean? Ayo sampean anen, riba itu bunga apa kelebihan? Apa kelebihan sause kurs? Apa asal kelebihan? Kita ini apa ilmiah itu darani nabrak hukum, apa ra ilmiah gobloke ora ketulungan. Saya pernah berdebat sama Kiai Khusyuk. Kiai Khusyuk itu banyak banyak masalah kalau di bab ilmu. Dia soleh tapi di ilmu masalah. Orang khusyuk itu banyak kan di solehnya baik, di ilmu masalah. Misalnya Hamdan diutang aku tahun 70 100 rupiah. Saman itu dapat kambing. Terus sekarang saya nyaur 100 rupiah untuk kerupuk. Nah, sekarang ketika kambing harganya 2 juta, nyaur 2 juta itu riba apa enggak? Iya, kemudian gak boleh darani dia. Coba. Kalau kamu hati-hati, pokoknya angger sak dhuwure nominal ya riba. Wong dhisik 100 rupiah, saiki ya 100. Tapi kan jadi goblok. Artinya kalau disaur 100 rupiah mesti gak riba. Wong karuan 100 tetap 100 kan gak riba. Tapi mesti goblok. Dan perlu kamu catat, yang haram dalam Islam itu tidak riba tok. Goblok itu ya haram. Yang haram dalam Islam itu riba tok. Goblok itu juga. Wong dinauzubillah. Ciri utama barang haram itu dinauzubillah. Naudzubillah minasyirki wal jahli, termasuk jahil itu. Coba sesuatu yang harus dihilangkan di dunia termasuk apa? Bodoh. Riba harus dilawan, bodoh juga harus. Kebetulan kita akrab, nggak perlu dilawan, bahaya ya. Kan melawan diri sendiri. Ya saiki kula bolak-balik nyelesaikno konflik ngoten. Wonten kakak beradik zaman tahun 80 ponakane sunat diutangi Pak Dene. Dulu misalnya diutangno pedet. Barang pedete didol zaman itu untuk duit 3.000. Ini yang cerita orangnya. 3.000 rupiah. Tapi dulu sudah menjual pedet. Tahun 2005 baru kayak tukaran tadi, baru tukaran. Ditagih kan, nah zaman rukun kan nggak ditagih, nah tukaran kan di. Terus kita yang jadi kiai bingung. Jare sing ngutangi kon 7 juta, mergo rego pedet 7 juta. Jare sing utang riyen mau 3.000, Gus. 3.000 untuk pentol, siomay. Oh, bantah-bantahan teng ngarep kula. Sing utang seneng 3.000, sing utangi seneng 7 juta. Lah saiki bareng, ya nak ngono saur pedet ta mending ngono. Pedet apa, Gus? Sing sitok milih pedet limusin. Sing sitok milih pedet biasa, wong dhisik pedet biasa. Lah ya pedetku biasa iku cara ora mbok utang wis anak putu. Nah, coba tahun 70 nak duwe anak putu wis. Oh, luas ta kondo. Coba. Ya, tapi jare sing utang, lah nak mati. Repot. Coba kalau kamu jadi kiai itu coba mau apa coba? Mulane wong dadi kiai iku berat-berat wong. Ora berat iki, konsultan hukum iku sampean dadi pengacara, menang ra menang nak sing kelas Jakarta iku sak miliar. Nak kelas kabupaten jek 5 juta. Dadi kiai gak salam templek 20.000 taruhane swarga neraka. Wong desa iku paling salam templek 50.000, 20.000. Takokane nek dijawab keliru swarga. Ane kula anggere dalu sing rayu pangeran Gusti wis pantese kula mlebu swarga. Wong ra melok utang kok melok mikir. Ruwet.